Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para bapak alim, para bapak ulama, para bapak kiai ingkang kita bekteni, khususon dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Agus Muadzin ingkang kula mulyakaken, para bapak, para ibu, jamaah salat subuh, salat kuliah subuh, jamaah Masjid Al Mubarak rahimakumullah. Moga kita sareng-sareng ngaturaken tasakur dumateng harta dalam Allah Subhanahu wa taala. Biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Kanten punapa kanthi pinten-pinten rahmat, pinten-pinten nikmat ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sedaya, minha nikmatul iman wal islam saha nikmatul sikah wa afiyah, sehingga kula panjenengan sedaya taksih tinakdir menangi wulan Ramadan. Pak insyaallah wonten ing kinjeng menika sampun mlebet ingkang terakhir. Mugi-mugi salebetipun wulan Ramadan ngamal kita sedaya tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga ndadosaken ngamal ingkang hasanah, ingkang barokah, beto kemanfaatan, kemaslahatan fid dunya wal akhirah. Pramila monggo kita wassalawat pun tujuan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim ajmain. Kanthi panjang mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, jamaah ingkang dipun mengikuti Allah Subhanahu wa taala, pengaosan kuliah subuh wonten ing enjang menika minangkani pengaosan ingkang terakhir selama wonten wulan Ramadan ingkang badhe kadhawuhaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Agus Muadzin. Ananging saderengipun pengaosan kita milai, kawula ing mriki pindah mewakili panitia kuliah subuh. Mbok bilih selami ngawontenaken pengaosan kuliah subuh wonten ing taun menika, bilih wonten kekhilafan, kekirangan ingkang arupi punapa kemawon, menika estu atas segala kekurangan menika saking panitia. Pramila kula nyuwun agunging pangapunten dumateng para bapak, para hadirin jamaah sedayanipun. Ugi kawula ngaturaken matur nuwun nuwun dumateng para bapak, para ibu jamaah ingkang sampun selalu hadir wonten ing majelis kuliah subuh selama bulan Ramadan. Ugi dumateng para bapak ibu ingkang sampun nasarofaken sebagian hartanipun kangge terlaksananipun pengaosan kuliah subuh wonten ing jang menika. Kawula atas nama panitia kuliah subuh ingkang mewakili ngaturaken gunging matur nuwun dumateng para bapak, para ibu sedayanipun. Mugi-mugi kanthi iringan doa jazakumullahu ahsanal jazaa fid dunya wal akhirah,
Allah Subhanahu wa taala bales amal panjenengan sedaya ingkang akhiripun dados amal ingkang barokah ingkang beto kemanfaatan kemaslahatan di dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, kawula ugi mewakili sedaya pengurus takmir Masjid Al-Mubarak Dawan mbok pilih selama pelaksanaan pengaosan kuliah subuh wonten enjang menika saking pengurus takmir wonten kekhilafanipun wonten kekiranganipun kawula ugi mawantu-wantu agunging pangapunten dumateng para bapak para hadirin sedayanipun. Pramila monggo kranten panjenenganipun Romo Kyai Haji Agus Muadzin samunawuh menika pengaosan ingkang kita milai saking kawula pribadi atas nama penghantar acara wonten ing jang menika mbok pilih wonten kekhilafanipun anggen kawula matur kalugi mawantu-wantu agunging pangapunten dumateng para bapak para hadirin jamaah sedayanipun. Perlu kawula sampaikan dumateng para bapak, para ibu jamaah kuliah subuh pilih antawis sasampunipun riyatin antawis tanggal 18 Mei wonten ing masjid menika ugi dipun wonten pengaosan dalam rangka halal bihalal dene ingkang badhe dawuh Pak insyaallah panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khairul Yasak dene wekdalipun nggih menika malam Sabtu antawis tanggal 12 Syawal. Pramila perlu kawunan dumateng para bapak, para ibu, nyuwun rawuh panjenengan sedaya. Para bapak, ibu hadirin rahimakumullah, mekaten minangkani mewakili kanca-kanca panitia kuliah subuh wonten ing jang menika kalau nyuwun agunging pangapunten dumateng para bapak, para ibu sedanipun mbok bilih wonten kekhilafan kekirangan ingkang arupi punapa kemawon saking kawula mbok bilih wonten khilafahipun anggen kawula matur kala mawantu-wantu agunging pangapunten dumateng para bapak, para hadirin sedayanipun kawula akhiri billahi taufik wal hidayah ihdinas syiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keranten menika dinten ingkang terakhir pengaosan kuliah subuh menika mangke kawula sumanggaken dumateng Bapak Kiai Haji Agus Muadzin ngersakaken monggo. Nggih, niki wekdalipun nyuwun guys, dipun serahaken Romo Kyai Haji Agus Muadzin ugi mangke kangge nutup acara wonten ing injang menika dipun suwun penutup kalian doa. Kawula aturaken dumateng panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para ibu nyai ingkang tansah kala mulyakaken.
para pinisepuh sesepuh ingkang kula hormati, para tokoh agami, tokoh masyarakat ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, segenap takmir Masjid Al Mubarak ingkang kula hormati, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, bapak ibu calon haji, calon hajah ingkang kula hormati. Kula yakin sing amin ya nek sing daftar barang. Semoga-moga kanthi barokah Ramadan, amin ikhlasi panjenengan. Sing dereng daftar haji mudah-mudahan dimudahkan untuk daftar haji. Ingkang sampun daftar tinggal menunggu masa keberangkatan, mudah-mudahan dipercepat pemberangkatannya oleh Allah SWT. Allahumma amin. Bapak Ibu sedayanipun calon-calon penghuni surganya Allah SWT yang semuanya dirahmati oleh Allah SWT. Alhamdulillah pada pagi yang cerah seperti ini kita dipun takdirakan bisa bertemu bersama-sama, diniati pertama tholabul ilmi. Mengapa ini menjadi penting? Man ghoda li tholabil ilmi. Sapa sing isu-isu berangkat teng masjid, teng musola pada majelis ilmu, salat alaihil malaikah. Piyantun sing isu berangkat untuk menuju majelis ilmu, seluruh malaikatnya Allah memintakan ampun atas piyantun sing isu-isu berangkat untuk mencari ilmu. Amin karepmu, ramin ya karepmu. Luar biasa loh niki. Man ghoda li tholabil ilmi salat alaihil malaika. Tidak hanya itu. Waburika lahu fi ma'isyati. Piyantun sing rawaleh-waleh isuk berangkat menuju majelis ilmu seperti ini, kehidupannya akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis tenan iki untung tenan dong awake dhewe niki wae. Niku tok enggak. Wa talibul ilmi, orang yang mencari ilmu, yastaghfiru lahu kullu syai' hatta al-hud fil bahri. Piyantun sing rawaleh-waleh untuk golek tambahan-tambahan daripada ilmunya, piyantun sing kaya ngene dijaluk ning ngapura oleh seluruh daripada makhluknya Allah, termasuk disuwune ngapura kalau iwak-iwak sing teng laut. Jajal ta. Artisnya ini apa? Jenengan berangkat tok. Jadi mencari ilmu itu ada dua. Siji entuk barokah tholabul ilmi, nomor loro entuk ilmu. Jenengan rawuh plek ngeten iki wae terus senden terus sare. Entuk barokah golek ilmu dijaluk ning ngapura kehidupane berkah, betul ndak? Tapi ketika dapat ilmu sudah beda lagi. Mana nek loro? Kayak wedi jamaah nih. Orang jamaah ini satu sisi entuk barokah jamaah 5 waktu 17 derajat, satu derajat selawe derajat. Yang kedua entuk pahala daripada soft. Ngoten. Jadi kok piantun niki soft enggak beres, pahalane soft ra oleh, jamaah panggah oleh. Jadi aja terus meneh, wah jamaah menceng-menceng ora entuk apa barokah jamaah, enggak, ada dua. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Satu diniati tholabul ilmi. Nomor loro dingin nyukuri bahwa hari ini kita masih diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, ora katut aratan 2 tahun kepungkur. Ya disyukuri tenan. 2 tahun yang lalu itu Masya Allah panik semuanya, pemerintah panik, masyarakat panik, kabeh panik. Sampai salamannya rawani. Neng masjid rawani, neng langgar ndak wani, yasinan rawani, neng bendin oleh budal neng pasar ro kekel rasane ngoten. Ya lha iya ngoten lho ya. Wis sampai panik ya. Semuanya panik sudah. Sampai sholat berjarak.
Dan nyapa kok berjarak. Jangan kata paham. Nyapa kok tidak berjarak. Niku kudu dipahami. Dados sing diceritakne winginane nika virus-virus sing ngene nika. Niku nulare lewat namanya droplet. Droplet ini apa? Cipratane itu. Jadi wong mau ngomong nyiprat-nyiprat itu sampai 1 meter sampai 2 meter. Makanya dijarak 1 meter. Satu. Yang kedua, supaya enggak nyiprat terus kapureh ngagem masker. Lah sing lucu kuwi piye? Wis gawe masker terus kon berjarak. Nah itu namanya panik semuanya. Adalah. Tapi akhirnya enggak rasional Pak. Enggak rasional Pak. Piyantun sing sedo Covid teng rumah sakit. Neng kono wis 20 dina. Digawa mulih ra oleh. Kapan nang omah sehat. Ya jali. Apa Covid iki tunuk-tunuk mulih nyo jali ini. Panik semuanya sudah. Alhamdulillah hari ini masyarakat sudah mulai napa? Mulai pede. Oh alah tibake gur ngono kuwi to tibake niki wau. Akhire masker dadi asduk. Yo gawe masker tapi kan nek guluhe nggih apa ngoten niku. Alhamdulillah kita diberi sehat. Mudah-mudahan kesehatan kita selalu dalam upaya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bakatis samawati wal ardu wal malaika. Kalau sudah akhir-akhir Ramadan seperti ini, langit, bumi, malaikat semuanya menangis. Musibatun li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kecelakaan tenan umat Muhammad niku. Ayul musibah ya Rasulullah. Musibah nopo kanjeng Nabi? Langit loh. Langit sampai nangis, bumi sampai nangis. Kemudian malaikat sampai nangis. Musibah kangge umat Muhammad. Menungso yo nangis. Cuma nangisnya ki beda. Jajane rong lengkap. Kelambine putu yang ditukokne. Lho ngono modele niki wae. Ai musibah apa niki wae? Musibah bahwa satu inna da'awati jamak muannats salim nalika diwaca nasab tandhe nasab adalah kasrah. Inna da'awati mustajabatun, yang namanya doa-doa yang ijabah hilang. Ora kaya Ramadan bisa. Pintu surga yang dibuka ditutup oleh Allah. Makanya tahu apa toh? Uang ning lek poso ki penak nglakoni ibadah, pintu surga itu dibuka. Auranya surga nyampe pada dunia. Sing biyen rawatib ora malih rawatib. Sing rawatib minimalis malih maksimalis. Weh, Masya Allah, dawan jan jos tenan. Qobliyata duhur 4 rakaat, ba'da duhur 4 rakaat, subhanallah. Nyapo kok kebereneng gue nyapo gue. Man shalla qabla dhuhri 4 rakaatin wa 4 ba'daha. Piyantun sing iso nglakoni qabla dhuhur 4 rakaat, ba'da dhuhur 4 rakaat, haramallahu jazaahu 'alan nar. Haram seperti orang seperti ini aku akan masuk neraka. Amin karep ora amin karep. Sing biyen qobliyatul asar boten malih loro ngancik ning papat. Nyapa? Rahimallahu imra'an shalla qabla al-asri 4 rakaatin. Allah akan selalu memberikan rahmatnya kepada piyantun sing istiqomah, sing mulazamah, sing muwadzabah nglakoni salat qobliyatul asar 4 rakaat. Masya Allah, ento rahmat. Sing biyen ba'dal isya ora malah ditambah ba'dal isya. Sing loro ganti papat. Nyapa sebabnya? Arbaun ba'dal isya'i kamislihinna min lailatul qadar. Piyantun sing iso nglakoni salat ba'dal isya 4 rakaat nilainya sama dengan ibadah malam di malam Lailatul Qadar. Kaya ngene jajale piye.
Ya top tenan nih. Luar biasa. Niki hilang. Ibadah sunnah pada Ramadan al-khoslah minal khair, ya, khoslatun minal khair. Jadi kebaikan sunnah yang kita kerjakan apapun bentuknya diparingi ijol kaman ada faridah fi masibah. Coba, ibadah sunnah diparingi ganjaran kaya ganjaran nglakoni ibadah wajib. Waman ada faridah piantun sing nglakoni ibadah fardhu kaman ada piantun sing nglakoni ibadah bisabaina faridah fi masibah. Waman adda faridatan bisabaina. Adalah faridatan fi masibah. Piyantun sing lakoni ibadah fardu pada bulan Ramadan dilipat gandakan 70 fardu. Iki dilunggah silang. Amin piye amun wong arep ilang kok amin ki piye wong-wonge. Kuwi jenenge Joko Semblung kecemplung kali ra nyambung kali ngono. Masalah luar biasa tenan. Hilang. Makanya bakati samuari nangis kabeh niki. Ad-da'awati makbulatun hilang. Sedekah yang berlipat ganda hilang. Baca Quran berlipat ganda hilang kabeh sudah. Hilang semuanya. Karek somben. Kathah piantun sing tanggal pinten iki mengke sawale tanggal 1 Sawal aku tak ngono ae. Dinane apa? Manut pemerintah. Mboten mawon penak. Wong iki jane lak iso diodot atau malah mentekon kapan riyayane repot rasane wong. Hilang semuanya sudah. Dan kita belum tentu tahun depan awake dhewe bisa menemui bulan Ramadan. Tapi harapan kita satu persepsi kita ini Ramadan yang terakhir ben maksimal awake dhewe ibadah. Dungane awake dhewe ya Allah Gusti, mudah-mudahan ini Ramadan bukan Ramadan yang terakhir untuk kita semuanya. Allahumma. Tapi persepsi amal niki Ramadan yang terakhir. Ben maksimal. Ketika akhir Ramadan, doa kita beda. Ya Allah, mudah-mudahan ini bukan Ramadan yang terakhir untuk saya, ya Allah. Sama dengan orang haji, ya Allah mudah-mudahan ini bukan haji saya yang terakhir, ya Allah. Orang umroh, ya Allah mudah-mudahan ini bukan umroh yang terakhir, ya Allah. Ketika selesai sholat duhur, ya Allah mudah-mudahan ini bukan duhur yang terakhir, ya Allah. Benar. Kok malah bodoh mentalnya aku nesuwi wong udah ngomong iki. Apa? Ayo bareng-bareng. Sehingga apa? Tidak ada cara yang lain kecuali hanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyebabe napa? Awake dhewe wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a akhrajal. Jadi mboten kharaja, bayi iki mboten kharaja tapi akhraja. Wallahu akhrajakum. Gusti Allah ngetokne awakmu saka perut ibumu. Ayo. Ngedeno sampai kek. Lek Gusti Allah ora ngetokne ora iso metu omongi gak nabi. Akhraja niki lafate, bukan kharaja. Ora metu karepe dhewe iki ora. Akhraja nuwun sewu. Makane piantun niki wau lek saged nglairne kok normal, alhamdulillah tenan, domongi. Kita lahir enggak tahu apa-apa. Tur yo ora nggawa apa blas, popok yo ora nggawa. Nggawa sing jenenge napa niki wau tali pusat mawon dikethok yo anu jali. Ora leh mbok gawa iki ngono iki. Jajali. Mbak bawa apa-apa. Sehingga napa? Khuliqal insanu dhaifa. Kita ini diciptakan oleh Allah dalam keadaan lemah, tanpa daya, tanpa apapun. Domongnya sing kaku bapake.
Nggih no, jajal. Bapake sing nunggoni piyantun sing babaran. Walah, ngerokok cik separuh di gua. Mulai mlaku sampai terus piye ngoten tok mau. Nggih napa nggih, Bu? Ibuke cemas, anakku kok metu piye? Mesti cemas kuwi kok. Mboten ngomongin lanang wedoke, sempurna dan tidaknya. Nggih napa mboten? Jali kaya ngene iki. Semuanya serba cemas. Kita enggak punya apa-apa, enggak punya kekuatan apapun. Nah, karena kasih sayang Allah yang luar biasa itulah akhirnya sing randuwe apa-apa dititipi apa. Ngoten lho. Ngoten lho. Sing akale mbiyen dereng berfungsi difungsikan oleh Allah. Padha-padha laire manungsa kalih kewan, cek cepet kewan timbang manungsa. Nggih no. Begitu mabok saka babone nika sapi langsung didilati pleng terus ngadeg dhewe goleki cucup dhewe. Ayo bayi ya jal dilatono karo ibuke, jarno ae mati tenan iku mungkin. Nggih. Jadi ternyata apa? Makhluknya Allah ini yang namanya manusia ini ketika yang namanya otaknya belum berkembang dijan-jan akan selesai. Tapi kewan ternyata enggak. Tapi berbalik ketika yang namanya akal manusia sudah mulai diparingi fungsi oleh Allah, kabeh kalah misalnya. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Berarti maknanya apa? Berarti awake dhewe iso obah, iso mikir, iso nyawang, iso ngrasakne. Ini semuanya nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila kaitanipun kalih mekaten menika awake dhewe ayo sing akeh syukure kepada Allah atas nikmat Allah yang diberikan kepada kita semuanya. Clear? Terus apa yang barangkali penting bahwa gelem utawa ora, karena ini adalah apa yang ada pada kita ini semuanya adalah nikmat daripada Allah. La in syakartum disyukuri, lek ade gelem nyukuri nikmat Allah ditambah kualitas dan kuantitas daripada nikmat itu. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Andai kata enggak syukur pun ora masalah. Gusti Allah panggah Allah. Ora medun derajate. Nyapa sebabnya? Syukur ini kembalinya kepada piantun sing bersyukur. Aja tak tekoni saya niki. Jenengan nandur pari. Cengkal 100 kancane entuk 10 kebo. Kebo gede maksudnya. Terus sing sitok cengkal 100 entuk sak kebo. Kira-kira sing alhamdulillah sing 10 kebo apa sing sak kebo? Kira-kira lah bangsane piantun kene ya sing sak kebo kuwi ya kira-kira niku. Lho mikirnya apa? Ngene ngeten. Ini penting. Jangan pernah kita ini menjadi orang yang husnudun, menjadi orang yang suudun kepada Allah. Ojo. Sudahlah. Ada yang namanya hidden agenda. Ada agenda yang tersembunyi, yang terang kita tidak tahu sama sekali. Nyapo toh kok tidak dipanen lagi nyapo toh Gusti Allah ini. Tujuh apa? Fungsi kita bukan tuh. Tugas kita nandur. Tugas kita nandur. Ora nyapo-nyapo sing manene Gusti Allah, tugase nandur. Sehingga napa? Ketika nanti panen kok ora akeh, panggah alhamdulillah kaya piantun dawuh. Nyapa sebabe? Loh, aja ndelok kancane sing 10 kebo. Sing sak kebo gedhi tok cengkal 1. Wis alhamdulillah, wis luwih akeh timbangane Winnie, rasa ngomongin mes. Wes aja ngomong ramale modal. Kenapa? Apa dia curiga karo Gusti Allah? Ngoten lho. Sehingga napa? Bisa jadi
diwai panenan titik niku ternyata tulisan teng Lauh Mahfuz lek diwai akeh apa dia iso lali karo Gusti Allah. Kenal. Iki lek isa wae model nritili ngeten iki wau menjadi orang-orang yang pandai bersyukur. Allahumma amin. Cuman unine teng Quran wa qalilum min ibadiyas syakur. Titik banget kawula ku sing gelem bersyukur. Yes. Saniki syukur enten telu. Satu namanya syukur bil lisan. Syukur bil lisan. Apa maknanya? Syukur bil lisan niki ketika awake dhewe mirsani apapun yang ada niki cepet ngomong alhamdulillah. Contoh, ora megur entone madol, Pak. Apa jeneng Kang Kata? Tak paringi contoh mawon. Ketika piyantun niki nyawang koncone duwe mobil. Iki iso bersyukur. Alhamdulillah ya Allah. Pedah motor iki nyatane ya aku alhamdulillah duwe timbane kancaku mbiyen. Lho ngono ta parai. Sing bareng rabine mbiyen urung duwe pedah motor blas, aku wis duwe pedah motor. Alhamdulillah. Kancane sing tumpakane pedah ontel niki iso alhamdulillah ya Allah. Tanggaku sing sanding omahke ya Allah pedah ontel ora iso tuku, alhamdulillah aku wis iso tuku. Nggih, jali. Sing mlaku lho, sing ra ndek pedah ontel blas lho kok yo iso syukur to. Alhamdulillah. Kok jek diparingi sehat nyandi-nyandi mlaku kok ya iso. Kancaku kalau Masya Allah stroke. Piye? Sing stroke lho jek iso syukur. Alhamdulillah stroke ritek nyatane jek iso nyawang anak putu. Koncoku kae bae mati. Sehingga napa? Dalam urusan dunia ojo nyawang piyantun sak ndure awake dhewe iki kok mesti wong ki ra gelem syukur. Mesti ra gelem syukur. Ngono lho. Sehingga napa? Tetep lek urusan donya nyawang wong sak ngisore ben awake dhewe bolak-balik muni alhamdulillah. Ojo ngomone akeh lan titike nikmat. Tapi yang kita ingat siapa? Siapa sing maringi? Sapa sing maringi nikmat wis ta. Piyantun wis didum karo Gusti Allah. Iki diwehi penggawean iki, diwehi penggawean iki. Iki wis didum manuta karo pandume Gusti Allah. Tokonya boleh sama, sing didep boleh sama, karyawannya boleh sama, model toko boleh sama, tapi sing menggo ora padha. Akeh pitik sama, berarti silite ya padha akeh. Silite pitik maksudnya niku. Nyatane ndoke ya ora padha ki piye to? Ngeten lho. Makanya apa? Sudahlah. Ora mek gur sing entuk nikmat. Awake dhewe niki lho nyuwun sewu. Padha-padha salate lho, iso syukur lho. Alhamdulillah. Kaya nyatane carungku BHS kancaku gajah duduk. Iso bae. Tapi ndang dincemne ora penting biasa gajah duduk, sing penting salate ditampa kalih Gusti. Ngene lho, aja sombong. Mane dungane gawe klambi alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin. Kok enek wong gawe klambi anyar sarung anyar kok pakai donga ini, maka begitu setelah pakai semua dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin karep ora amin karep. Iya jane. Mane diilmoni karo ora ya ora padha tenan ya ngoten. Mana lho. Apal niku dungane apa sinten kula muni? Mboten. Ya setelah apal ngeten mawon. Nalika nggih klambi anyar, Gusti kula ndonga kaya donga sing diomone teng pengajian ngono wis beres. Lha ngono iki diwurukne karo Kanjeng Nabi. Allahumma inni as'aluka
min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun kebaikan kaya sing disuwun kali Kanjeng Nabi. Top. Jamek manek ya ngoten niku. Dadi lek ndonga iki teng khalayak umum, aja dawa-dawa. Donga iki lek dawa-dawa ora sah. Semakin dawa. Lah piye rasane? Ampun. Karena apa? Terkadang ketika imam itu terlalu action, over actionnya over. Imam kedawan niki mengke. Niki ora jawab iki malah min. Karepe iki pegel kedawan ngoten niki wae. Dadi donga sing simpel-simpel ngoten lho. Dadi imam fardhu iki kudu memahami. Oh lek ngono, donga sing jamek maneh. Dungane titik sing diomongne titik tapi manfaatnya melebar yang luar biasa. Njaluk husnul khotimah selesaikan. Njaluk rezeki sing barokah selesaikan. Ngoten mawon, ngoten niku wae. Wah, kabeh disebut di dalam doa sampai makmum kengke mesti dawa ngono. Wil kasine tok mesti dawa kengke mesti ngono. Iki lho Pak. Makanya butuh kebijaksanaan dalam kehidupan nggih ngoten iki lho. Makanya enten dawuh ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Pertama kali yo hikmah. Ngoten lho, bijaksana kuwi lek adol lek cedhek bijak sini. Ya kaya wali mbiyen damel beduk karo kentongan, itu kan megur sanepan saja. Nyapa dadak kentongan, tong maknane jik kotong. Beduke nyaut deng sik sedeng jik sedeng panggah ndak berangkat kentongan nesu kotong deng pancen dendeng pancen dendeng jenenge pujian sampai waleh kok piye pangandak berangkat pancen dendeng. Sampai wahing lho. Balik mana? Syukur nikmat, sudah syukur. Jadi ketika kita melihat ada orang yang di bawah kita dalam harus ada apapun, dan muni alhamdulillah, dan sujud syukur. Mana? Dan alhamdulillah syukur. Makanya terdawuh napa? Afdalud dzikri la ilaha illallah. Diling-ling. Ketika kita baca la ilaha illallah niki muni ora ana zat sing wajib wujude kejaba mek Gusti Allah. Ora ana zat sing wajib disembah kejaba mek Gusti Allah. Muni niki muni jurune muni. Lesane muni la ilaha kene muni tenan diyakini tenan. Mane bobote la ilaha illallah ketika digitukan wah luar biasa tenan bobote. Enten. Jadi dibobot nih. Termasuk istighfar ketika setelah sholat. Ya. Jadi piyantun niki wau ketika bar sholat. Assalamualaikum. Esuk nyewu. Ngene lho, sing bener iki. Assalamualaikum. Ngono, bener. Aja assalamualaikum. Aja ngono. Aja dieling-eling. Salam yang pertama itu termasuk rukun, dieling-elingan nggih. Ketika posisi kita nyuwun sewu. Wong ki lek salate jek nolah-noleh ngoten jek makruh. Ati pangane. Makruh. Salat kok ngene makruh ngoten niku. Tapi begitu wong salat kok ndak kayak ngene. Del langsung batal. Ikine gak oleh ngalih. Menghadap natawajuh teng kiblat ki ora oleh ngalih. Ngoten lho. Termasuk salam. Sama. Jadi sampai amat ya. Assalamualaikum. Ngono nyapung. Lha opo kok ngono kuwi nyapuk. Termasuk nyuwun sewu. Piyantun ingkang napa niku wau? Takbiratul ihram niku lah, terus ngangkat tangan niku lah. Enten ta? Allah. Nyapu gak ngene iki lho nyapu. Lek Kanjeng Nabi ra nuntun ngono ora usah rite, dadak uwer-uwer ki nyapu.
Ngono lho nggih. Lek kaitanipun kali ngangkat tangan itu kan hanya sunnah saja. Sunnah, Pak. Sunnah. Jadi umpama Allahu Akbar, monggo hadisnya genah. Allahu Akbar hadisnya genah. Allahu Akbar ngene ya enek. Sing ora ngangkat ora apa-apa. Lah sing usul kan ngene saiki. Allahu Akbar. Mengapa ini? Mengapa seperti ini? Karena mereka tidak pakai konsep rijlan birijlin mangkiban. Konsepnya mana? Mangkiban bimangkibin rijlan birijlin. Sikil nempel sikil, pundak nempel pundak. Lek dawa ngeten iki mau, iku pundak iso. Iku sikil iso. Karena apa setan ben gak liwat kene. Tapi lek apa setan liwat kene. Ngono lho, nanti nggih konsep itu. Sehingga napa? Iki ra oleh hamba-hamba, ya seukur kali niki, ngoten lho. Niki men ditepak. Yes, niku napa? Sehingga napa maksud kula niku? Ketika orang itu mengetahui oh ngene oleh, wong ngene oleh, wong ngene oleh, benda gampang ngomentari salate kancane. Tahiyat asyhadu an la ilaha illallah. Vir ngaten nika. Ngene kae. Niki sudah dipahami. Oh, ternyata niki Imam Malik taharuk. Dadi bar sada plek taharuk diubah nih. Niki Imam Malik. Sing sukun berarti Imam Syafi'i. Ora dengenane ya ora masalah. Tapi bar sali kewakal-kakal karo mulai iki. Lah iya lho yu sandiku meng lho. Tak langsung ngene iki nyam. Kowe emang salat apa ndelok kancamu salat? Kekel langsung. Mengani niku lho pentingnya ilmu ngoten niki wae. Jadi ketika piantun ki ngajine pun sering kali ngaji, akhirnya mengetahui beberapa macam pendapat, ora gampang gumunan lek nyawang piantun sanes sing ora padha karo awake dhewe. Enak. Clear? Clear? Ngono lho. Orang gumunan, ora masalah. Ngoten. Lah wong sak tunggal ene sing ra padha apa nek tunggale wong liya wis biasa-biasa saja. Nah, sehingga Pak, ketika sejak awal tuh manusia itu sadar kepada perbedaan, sing digoleki aja perbedaane, bagaimana dasar-dasar kebersamaan, duduk dasar perbedaan. Kita patut bersyukur urip teng Indonesia. Salat nyatane ora tau krungu bom, tidak ada peledakan apapun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ojo panggang kritik kae. Bensin mundak dikritik, wong Pertamax ya ora mundak. Napa Pertalit ya ora mundak, sing mundak Pertamax. Ora kuat Pertamax, Pertalit. Rada kuat campur, selesai. Ngono kok angel men. Ngoten lho. Minyak larang blang. Jadi muni presiden muni ya selesai ya jane. Limpah minyak hari ini melimpah ruah sudah. Ternyata 50 juta ton Indonesia sing ditokne niki wau, sing mesti 20 niki wau disimpen teng dalam negeri, kabeh ditokne. Sudah 3 orang masuk semuanya. Panggah enek pejabat sing penjahat iki panggah enek. Lah makane. Pejabat sing penjahat panggah kada. Ketika presiden mengatakan stop semuanya. Wes kelabaan tenan sudah. Negara liyan kelabaan. Wong biasanya 50 ton keng Indonesia. Ngoten lho. Sudah, stop dulu. Tidak boleh ekspor sama sekali sampai melimpah ruah. Bahasanya melimpah ruah, bukan cukup, melimpah ruah. Ya. Ngoten lho. Dadi napa? Aja mek gonjawang kekurangannya saja. Apa enek wong sing duwe kekurangan? Ayo jajal. Ayo kok apa? Tangi turu bloboken yakin omong. Lah nggih napa mboten? Ngono, aja disawang kekurangane, nyawango kelebihane terus dongakno pemimpin-pemimpin siapapun yang jadi pemimpin panggah entuk pitulungane Gusti. Lho nek awake dhewe carane kaya ngeten, urip bernegara menjadi enak. Ngoten lho. Tenan lho Pak nyuwun sewu. Kok sampai gesekan antar agama niki dikuatne teng Indonesia, bar negara niki.
Kok gesekan antar suku dikuatne teng negara niki bar Indonesia niki wae. Karena apa? Ada 700 suku. Afghanistan ki 7 suku. Menyatukan sampai hari ini urung tuntas. Piye jadi? Dari 700 luweh daripada suku yang ada. Alhamdulillah. Diikat dengan tali Pancasila, diikat dengan tali Undang-Undang Dasar 45. Makanya PBNU penting. PBNU penting. P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, ngono lho. N nasionalisme, U Undang-Undang Dasar 45 selesai. Ora usah dadak muni hukum Islam, ora usah dadak muni kilapah-kilapah gombale mukiyo. Wis ngono lho. Sudah, kita sudah merasakan benar. Enak diikat dengan RKI hari ini sudah jelas. Ojo sampai awake dhewe niki wau ngimpi mangan telo tenanan luwih apik timbang mangan roti ngimpi. Ngono tok. Memimpikan khilafah, Pak. Khalifah karo khilafah ki beda, Pak. Khilafah itu suksesi namanya. Ngono lho. Jadi khilafah itu suksesi kepemimpinan namanya khilafah. Ngoten lho. Nek kudu memahami ada kelompok-kelompok tertentu sing pengen menjadikan Indonesia kayak seperti Arab Spring. Arab yang hancur berantakan seperti itu. Contohnya Arab nih, wis. Mulai daripada Suriah, mulai daripada Irak, mulai daripada Libya, sudah hancur semuanya. Ojo sampai negaranya hancur seperti di Arab sana. Yo disyukuri. Ayo semuanya bersyukur. Alhamdulillah. Ngoten lho. Lek kaitane pan karo tatanan-tatanan yang ada sudah delok titik-titik ngoten mawon. Ngoten lho. Karena apa? Wis kadung rusake kenemenen dadi dandane ora iso bim salabim abrakadabra. Nyulap-nyulapi ora iso. Kudu titik. Ngoten lho nggih. Titik. Jalan tol sing ra kuat jalan tol numpak sing ra tol-tolan ritek. Ngono lho ya. Jadi digoleki napa? Hikmahnya. Oh lek ngono berarti napa? Antara bensine Jawa karo Irian sakniki padha. Biyen kene iki 10.000 kono 50.000. Jajali. Ngono iki alhamdulillah. Berarti sudah mulai merata sebagian. Dene enek sing urung merata. Ngono ben ditutuk ning karo lakon pemimpin yang akan datang. Ngoten mawon lapun penak to. Halo. Cek nyambung? Bar apa terus? Ya gara-gara ra ngaji 2 tahun yang ngene iki. Oke. Pun. Terus setelah syukur dengan lisan, syukur dengan apa? Syukur dengan hati. Jadi bar syukur dengan lisan, syukur dengan hati. Ucapan alhamdulillah itu jadi penting untuk kita semuanya. Ojo sampai awake dhewe entuk nikmat ora sampai muni syukur, ora meneh muni alhamdulillah. Gusti Allah ki ridho lek enten kaulane dahar utawa ngunjuk, bar dahar bar ngunjuk mengatakan alhamdulillah. Ridho Gusti Allah ki ridho. Nyuwun sewu Bapak. Ibu nyuwun sewu, aja dianggap megur sepele lho dahar niku. Awake dhewe iso ngemplok penak karena entuk nikmat apa? Karena nalika luwe saged dahar situasine aman. Luwe pol arepe ngemplok bareng karo lindu 7 skala Richter. Kaya ngapa njajali? Ayo, kaya ngapa njajali? Coba pernah kita bayangkan seperti itu? Enggak pernah bayangkan. Gila, jajal toh. Arepe ngemplok to wer. Terus piye? Muan kolot kabeh sudah. Gak iso mang. Satu, yang kedua. Ketika piyanten iki sampun dahar pun dikemah karek ngelek tok ngoten mawon. Terus macet ning gulu. Ora kena dilek terus piye njajali? Ayo, njaro jajali terus piye njajali? Iso nginfus tenan to niki mengke. Lah ade ngelek blang. Kuwi kok terus menakemnya ora wan. Kok iso hek lho kok ngendi lho wonten niku. Manipun sampai supe.
Badi dahar Allahumma bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya toh? Yang sadar itu Pak. Allahumma barik lana fi ma razaq. Terus terakhir kok wa qina adzabannar iki napa maknane? Coba. Wong mangan kaitane karo dijauhkan daripada siksa neraka. Nyapa jawabe? Iki kok lek kleru lek nglebokne. Barang haram dilebokne. Nar tenan iki mungkin. Loh, ngoten lho, sampai sedetail seperti itu. Ketika ngelek, alhamdulillah, mak gelegek, alhamdulillah. Telaten, ayo latihan. Yes, latihan. Mana dahar iki ora usah dadak ndelok HP. Oh jenenge mangan iki panggaji ndelok TikTok ora kekel rasane iki. Nih ayo. Dahar karo jagongan karo kancane niki akan lupa terhadap syukur ketika ngelak niki. Ngoten lho. Dadi dahar panjenengan nawa itu mantenanan sehingga bahwa rasa cerita rasa apa mensyukuri daripada nikmat Allah sing kena dilebokne dan halal kemudian sampai perut kita dan harapannya begitu setelah selesai makan apa dia tambah kuat untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Sekelumit saja nih urusan mangan tok nih. Bene jam-jamku dia tak delok nyapo tak no. Oh jam-jamku dia tak delok ada protes ki nyapo tak no. Oh aku tuku-tuku dhewe tak no nyapo. Bapak Ibu, ayo, syukur lesan sudah. Saiki syukur kolbi, syukur hati. Apa maknanya itu? Sadar dengan penuh kesadaran bahwa Allah zat yang paling baik, tidak ada yang melebihi daripada baiknya Allah. Wis ora enek sing madani. Sing dijaluk nggih diparingaken, sing ora dijaluk yo panggah diberikan oleh Allah. Bu nyuwun sewu, jenengan penate ndonga dalu ya Allah Gusti, mugi-mugi benjing kula pun cangket kedhep kaya biasane. Tahu? Ndonga njaluk kedhep tahu. Blas nyatane yo iso kedhep. Ya Allah, muga-muga jantung kula panggah berdetak terus Gusti, tahu ngono iki ora yakin seyakin-yakinnya. Ora, nyatanya bisa. Coba, kurang baik apa? Kita tidur ditunggu oleh Allah. Karena Allah zat yang tidak tidur sama sekali. La ta'khudhu sinatu wala naum. Coba. Sehingga ketika kita ditunggu oleh Allah, orangnya coro mlebu. Ayo. Orangnya ceremende mlebu, coba. Orangnya kuping dileboni karo sing jenenge barang-barang kan dijaga oleh zat yang tidak tidur. Ketika kita tidur enak, alhamdulillah rumah kita tidak roboh, langit tidak roboh. Coba, masya Allah ditunggu karo zat yang begitu baiknya kepada kita semuanya. Itu disadari ya Allah, begitu baiknya Engkau ya Allah, baik tenan ya Allah Gusti panjenengan zat yang paling apik tenan Gusti. Nah, ngandel. Ayo latihan. Ulah latihan ora iso, kudu latihan pokoknya. Kayak turu bar subuh lho. Piantun sing biasa sare bar subuh untuk menghilangkan sare bar subuh. Iki lara latihan ra iso. Jajal lho, pancen 2:30 sampun wungu lho, Pak. Wis salat bengi, terus mateng setengah 4 mulai sahur. Terus mari ngono, terus bar salat terus kondur jajal. Sing paling penak nyapon jajal. Niki jan kaya-kaya penak mablek kaya penak. Begitu bangun gambyok ra karo-karuan. Nyapa sebabnya? Kula tekan Pak Dokter Azhar. Pak Dokter, ora lho jenenge turu bar subuh kok makruh lho. Jane nyapa itu? Ternyata napa? Enten hormon pada tubuh seseorang niki harus keluar dengan cara bergerak. Lek niki mengke mboten bergerak, tidak akan keluar. Akhirnya hormon tidak keluar, akhirnya wonge gambyok. Hormon setelah subuh itu ada yang keluar. Maka dengan Nabi dawuh makruh turu bar subuh makruh. Ngono ya muni ra haram itu ngono lian. Ra kekel rasane itu. Yang penting pirsani Pak. Piantun kok bar subuh mesti sare, wong mesti ra sehat. Ora sehat ra sehat omong ya tak. Ra betul piye ngomong kiai mangsamu ya. Tenan aja turu tenan, pokoknya aja sare, bar subuh aja sare. Lek keturun karepmu.
Loh, maksudnya teng masjid niku lho. Dadi bar jam asal subuh, kancane militan, kancane wis Allahumma sholli panggah meneng. Jare kancane jos lah etika. Lah turu apa nyere piye? Tapi itu tidak diniati tidur, tidak niati itu enggak masalah. Tapi kok sampean geledak, wow tenan jadi masalah tenan iki. Gak penak teman. Ya jadi itu. Ada apa? Melawan diri. Kudu dilawan. Ora iso. Ya kaya niku latihan syukur. Padahal latihan iki, Pak. Tapi piantun sing mboten nate sari bar subuh. Jajal yang gledakne ora iso. Pak iso gledak tapi panggah krungu sembarang kalire. Ayo, apa ora? Sip tenan domong ya dakno. Ini lho tubuh itu jantok tenan. Tunggale siang qailulah. Tidur sebentar pada siang hari. Tubuh kita niki 1 kilo daging kita ada 1 miliar sel. Sekarang ngitung. Jenengan bobote pira ping 0 sak miliar. 1 kilo daging ada 1 miliar sel. Sel yang ada pada mata, sel yang ada pada hidung, terus semuanya ada selnya. Lah, mengapa Kanjeng Nabi rumiyin kok pada siang hari qailulah tidur sebentar? Ternyata tubuh kita itu otomatis. Pokok awan kok gelem istirahat mbuh setengah jam, ya. Niki mengke sel-sel yang rusak mulai pagi sampai siang langsung diperbaiki, namanya recovery cell. Diapik sudah, diganti semuanya. Akhirnya apa? Begitu bangun daripada tidur, fresh, enak. Jajal, awan boten istirahat, ora turu pangga-panggerja mawon. Mulai ngasar men gambyo ra karo-karuan, maghrib yo karo-karuan, bar isa langsung mablek. Nyapa sebabnya? Sel yang rusak tidak bisa diganti dengan sel yang baru. Wis to pokoke, Pak. Pokoke sing jenenge manut karo sunah ki ngeten iki lho, Pak. Mesti penak niki. Makane napa? Man tamassaka bi sunnati inda fasati ummati lahu ajru syahidin lahu ajru mi'ati syahidin. Wong sing kekeh nggondeli sunah Kanjeng Nabi. Termasuk niku bar subuh ora sare, awan saged istirahat, ya, jamaah sregep kaya piantun dawan, ya. Pokoknya sing apik-apik sing nate dilakoni Kanjeng Nabi semua dikerjakan. Inda fasati umati, nalika umatku wis rapate gelem nglakoni sunahku, kok jek enek umatku sing kekeh nglakoni sunahku, umatku sing cek kekeh nglakoni sunahku di ganjaran 1 kaya ganjarane wong mati syahid jumlahnya 1, yang kedua 100 orang yang mati syahid. Insyaallah. Ngono lho, Pak. Jadi mamane ya, nyapa maca Quran perintah agama, nyapa maca Quran diperintah Kanjeng Nabi, nyapa sunnah Rasul, selesai. Nah, nyapa kok adzan kok dadak meneng, adzan 4D ilmunya. Ketika ada adzan 4D ilmunya. Diam, terus dengarkan, dijawab, doa. Oh ngene, cah TPQ apal tak 4D rumusnya. Nah, jadi diam, dengarkan, dijawab, doa. Nyapa halat salahu syafaati. Pantaslah orang-orang ketika enek adzan kok nggak konsep 4D, pantas orang ini dapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ngono-ngono lho Pak Jajal. Jadi begitu ada adzan mak set meneng wis. Meneng. Nyapa meneng enek adzan. Nah, Jajal sakniki wis ora ngrang grapres, enek adzan ada pangga enek adzan pangga omblo kayak karo kancane. Ayo kok aneh uang tak ada set menang sunah Rasul menang bagus. Wong sing kaya ini duwe ganjaran kaya ganjaran wong mati syahid jumlahnya 100 atau 1 orang yang mati syahid. Alhamdulillah. Benar. Piantun sing bar salat subuh mboten cak kondur. Karena apa? Nabi begitu. Jadi Kanjeng Nabi niki 1 lek berangkat jamaah kali sinten? Tasik emolan? Kali sinten berangkat jamaah? Kali Bilal bendino lek. Kanjeng Nabi lah berangkat jamaah kali Bilal. Bilal sing napa? Sing adzan. Kanjeng Nabi sapa? Sing imami. Lah, jajal itu. Ini Kanjeng Nabi lho, iki Kanjeng Nabi berangkat jamaah ki bareng karo sing adzan. Daerah kula ki ana. Pokok wayahe ngimami yo gelem ning masjid, larang ngimami gah ning masjid kekel ora usah ngoten niku.
Ora nek. Entamane lo doyo dakno nyapa. Loh, Pak, nyuwun sewu. Loh, niki lho namanya sunah Rasul maksudullah. Ngoten lho. Jadi Kanjeng Nabi ki awal, tapi para sahabat sudah melebihi Kanjeng Nabi. Orang mancing wis bodoh teng masjid. Persis. Ngono lho. Makane enten piyantun ki sok dina kiamat wajahe persis srengenge, Pak. Ing dalam padange. Wadang tenan tiyang niku wau. Sinten niki wau? Piyantun sing nalika mireng adzan, piyantune pun dugi masjid. Grade yang kedua. Piyantun sing wajahe kaya bulan purnama. Kuwi sapa niku wau? Piyantun sing nalika enten adzan niki sampun wudu karek berangkat tok. Kuwi wajahe kaya bulan. Enek maneh pokok krungu adzan iki lagi wudu. Iki wajahe koyok lintang, kelip. Sing grade yang keempat tak tambahi dhewe iki. Hadise rene iki. Jan peteng dedet belas ra ketara wajahe. Dadi mek ketara awak mlaku-mlaku ngoten tok mawon. Sapa niki? Grupe wong nalika mireng adzan tuman yen mesti adzan ngoten niku. Jadi benjing ketara, Pak. Tingkat-tingkatan orang itu kelihatan semuanya. Nanten, kayak piantun dawan ngeten niki, Pak. Besok bakal begitu ning padang mahsyar. Kemudian fayunadi munadin, ada malaikat yang memanggil-manggil. Ainal ladzina kanu tatajafa junubuhum anil madaji. Hei, wong-wong sing padha nglumpuk ning padang mahsyar, iki biyen sapa sing biasa salat tahajud? Ayo kamu berdiri semuanya. Wah, pleng. Ya Allah, dawan. Ya lho daya barang rumah samu yen. Wahum qalil. Yo sewu. Sing saged jumeneng dengan otomatis jumlahnya enggak banyak. Lah, yang tidak banyak ini fayadkhulunal jannata bighairi hisab. Orang yang ahli salat tahajud walaupun hanya 2 rakaat, yang jumlahnya tidak banyak itu, ternyata mereka diperkenankan masuk surga tanpa hisab. Allahumma tenan Pak. Tenan wis to. Masuk mek gorong rakaat tok. Aja ditinggal tenan. Kemuliaan besok. Awake dhewe kadung duwe konsep 2. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Mulia dunia, mulia akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat. Apalah artinya? Mapan ning donya tok apa artinya? Ayo, dipuji nalika jek urip wonge. Yakin seyakin-yakinnya domonge. Nah. Begitu dia meninggal dunia, ayo. Anak muni. Jan bapak jan beneh tenan. Ya apa bener? Nah ninggalnya bondo wakil caranya. Ujal itu. Pak nyuwun sewu. Kok awake dhewe diparingi ketitipan bondo? Kok urung sempat jariah akeh? Awake dhewe sampun dipun pundhut, ora lek anake dhewe iso jariahne kaya awake dhewe mbiyen, ora iso. Tenan domongi ancane. Nyapa to wong tua iki lek adol sawahe dhewe kok eman iki nyapa? Krana lek nglumpuk-nglumpukne ya tenanan. Panen titik dilumpukne, kemudian dadi akeh tukokne sawah, panen neh dikelumpukne tukokne tegalan. Iki jan eman tenan kan apa? Ngrasakne mbiyen lek nglumpukne ya angel tenan. Pak nyuwun sewu lho ya. Anak ki ra tau dijak kangeran. Ora tau blas. Roro wis jenggelek bondo akeh. Wingko lek wis anake entuk ketitipan wis bapak ibu sedaya terus bondo waris didol. Ngapunten, krana iki ra tau nyambut gawe kangelan kaya bapak mbiyen. Wingko wis bareng entuk warisan terus maneh kepepet deyel. Entek masalah kaitane karo dhuwit, mesti gampang ngetokne jurus dal. Tenan jurusnya mesti dal, kepepetne dol, kepepetne dial, kepepetne dawal, ya jali ngono. Dal,
Akhire ya entek tenan, warisan entek nyanti teni pokoke. Tinggal ana bondo akeh, warisan wis entek. Iki rata-rata lek wae nyelameti bapak ibuke digandene wae gilir yasinan. Duomo ora percaya. Sajane modele wong ngene. Ojo, makane apa? Mumpung cek urip. Ayo jariah. Terserah dimanapun. Ngoten lho, Pak. Dadi diomongi. Nah, bapak ibu jariah. Tinggi bapak ibu. Sampai niki jatahi. Iki tinggi sang bapak ibu. Dionekne, Pak. Untuk apa? Ben dadi pelajaran bagi anak. Aja meneng-meneng. Anak ben ngerti lek bapake jariah iki gede ya ternyata. Nah, ngono lho, Pak. Clear? Nyapa dijariannya bagian daripada bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyukuri dalam bentuk perbuatan seperti itu namanya syukur bil arkan, syukur dengan perbuatan. Betul lho. Dadi kula balen maneh, syukur nek pira? 3. Syukur dengan apa? Hati. Yang kedua syukur dengan apa? Lisan. Yang ketiga dengan syukur dengan perbuatan. Mananya apa? Kenikmatane Allah sing ditipne awake dhewe disyukuri nyapa Gusti Allah seneng innallaha yuhibbu asara nikmati alabdi. Gusti Allah ki demen lek mirsani enek kawulane diparingi nikmat ketara labete. Titipi bondo loman, dititipi ilmu diamalno, titipi awak sing kuat nulungi gonggo-gonggo. Nyun sewu iki seneng ngeten iki seneng. Tur nyuwun sewu aja wedi. Wong niki lek ora enek critane. Wong loman ceblok dadi melarat ki ora enek rupane. Mboten. Jenengan kuat awak tinggi jamaah nyukuri sehate awak ke sehat tinggi silatur rahim nyuwun sewu. Itu bagian daripada syukur. Cek tambah sehat terus. Niki sih padha ngincim-incim ngomong nih. 2 tahun ra iso nglancar. Wah, iki wis ngincim tenan sajane model iki. Los dol pokoke sire kuwi. Wis karep-karepmu ngoten mawon. Cuman ngeten. Ya. Aja sampai tafrah. Innallaha la yuhibbul farihin. Gusti Allah ora seneng karo kawula, seneng di luar batas. Sehingga napa? Tetep bagaimana kita ngelencet nyuwun sewu. Ditambah Bapak Ibu. Wa innaha dawaun min tis'atin wa tis'ina da'an adnaha alham. Yang buka kitabnya nggih. Tentang kaitannya kali lafadz hauqalah. Wa innaha ki balen kalimat hauqalah. Ketika hauqalah itu dibaca dengan jumlah yang banyak ikhlas, hanya semata-mata golek ridhane Gusti Allah, dawaun iso dadi obat. Mintis atin dari 9. Watis inalan 90. Apa nih daan penyakit? Jadi lafadz hauqalah niki dibaca dengan penuh keikhlasan, dibaca dengan penuh keimanan, harapannya pendekatan daripada Allah iso dadi penyembuh dari 99 penyakit. Adnaha alham, penyakit sing isor dhewe kuwi susah. Padahal ini susah ki dhuwur dhewe. Nggih. Makane nalika Covid menghajar nika, apa ajar menela? Sing seneng. Seneng piye? Ngrungokne ambulan ngake ora seneng piye masane ta. Sampai kula rapat dengan seluruh anggota Korpamida sing lengkap niki wae. Sampai kula usulne. Lek pancen masyarakat kuwi enek sing sedo karo Covid, ngoten lho. Ora usah ambulan ngangi ngono kaya. Mulai ki lho sene apa-apane panggang ngangi ngoten niku. Sewedih aku rasane. Lho, nggih napa mboten? Cilik ati akhirnya. Karena cilik ati turun. Ngono lho, turun imunitasnya. Ngono lho. Terus akhirnya dianjurne kon delok TikTok. Cek seneng. Lho, penting niku masamu piye to? Ning aja kerep-kerep mboten mawon. Mohon balik Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Ketika kita bisa mensikapi hidup seperti ini, nanti enak. Karena apa? Kita memang termasuk orang yang pandai bersyukur, enak gitu. Nyun sewu. Enten pianten kagum niki neton niki 7. Sing wedok 18. Wah, jihan kaya cocak rawa kae.
Wang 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 ngoten iki. Sing lanang ya Allah alhamdulillah entuk bojo kaya kenyek kaya ngene iki. Lek muni sing lanang lho, muni sing lanang lho. Lha pamen aku entuk bojo dak kenyek kaya ngopo, rumah tangga ki aku nglonohku kaya ngene. Lho jajal lho. Ngono iki iso syukur lho jajal. Banyak, Pak. Piyantun iki diangkat dadi wali gara-gara garwane iki banyak. Saya cerita salah satu kiai, ora tak omong nih. Terkenal tenan kiai niki. Niki pernah dikaplok sing wedok di hadapan ribuan orang. Peng, Mbah Yai padahal kuwi. Sawabar tok munggah derajat iya. Piye? Kon ngamplang bojone ben ngangkat dadi wali. Maknane apa? Ora tau gembreng. Wong iki dume kok Gusti Allah kok. Pancen jodohku ya iki tak apa-apane ya bangga kaya ngene iki mang. Tak. Tapi terus piye carane iku? Mensiasati menerima. Ngono lho. Mensiasati menerima. Tapi lah orang ngono, wis kapan matine bojoku kaya ngono? Mesti ngono kuwi kok, mesti ngono kuwi kok. Aja, iki lho sing ngangkat derajate sama nyambut gawe lancar yo iki tibake. Sampe diunggah derajate dadi wali yo iki gara-gara iki. Likulli napa nika? Dinikmat likulli musibatin fawa itu setiap enek musibah mesti enek hikmah. Enten piantun putri iki masyaallah putrane apik-apik kabeh. Nyapa? Sing lanang kereng ora mekak. Mureng tenan sing lanang iku. Sing wedok sabar disawabar sabane karo mikir megur anak tok niku. Ngono iki arek sukses kabeh. Nyapa sebabe? Doaul madlum mustajabun, doanya orang yang teraniaya itu gampang didengarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho, ya jelas. Lah iso kaya ngene lak po penak ta Pak nyatane iku. Penak tenan. Jam 6 iki Pak. Pun. Jadi tak balik mana? Mengapa harus bersyukur? Karena apa yang ada pada kita kuwabe nikmati Gusti Allah. Hakikat syukur bukan kembali kepada Allah, tapi kembali kepada kita. Apa sebabnya? Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Ojo sampai awake dadi wong sing ingkar karo nikmate Gusti Allah. Nek syukur enek pira mau? Lalu syukur dengan apa? Lisan mengucapkan alhamdulillah. Dengan hati sadar pemberi nikmat adalah Allah. Yang ketiga, ojo sampai nikmat yang ada ini ditasarufkan, digunakan untuk hal-hal yang tidak sesuai dengan aturan daripada Allah Subhanahu wa taala. Clear? Clear? Terakhir. Persiapan hari raya Idul Fitri. Oh, ngono niki kita niki. Ben seneng iki. Napa yang barangkali penting untuk kita semuanya Bapak Ibu? Satu, hidupkan malam hari raya Idul Fitri. Man ahya lailatal idaini. Man ahya lailatal idaini. Orang yang menghidupkan malam hari raya baik fitri maupun idul adha. Apa yang disampaikan? Ahyallahu qalbahu yauma yamutul qulub. Nah, sapa sing gelem ngurip malam hari raya Idul Fitri Idul Adha, maka hatinya tidak akan pernah mati ketika banyak masyarakat yang hatinya sudah mulai mati. Hati mati ki piye to? Satu, wong dijak ibadah ndak gelem. Nyapong ibadah barang singkek ra salat sugih. Apa kaitane to? Kok iso singkek ra salat sugih lho? Apa kaitane to? Lho, Pak. Ad-dunya sijnul lil mukmin wa jannatul lil kafir. Dunya niki wae penjara bagi orang mukmin. Apa penjara? Ora iso bebas-bebasnya. Wong ning penjara kok iki oleh kira oleh. Ngoten itu yang penjara. Jenengan sing mboten nate teng penjara, dereng. Kula duwe pengajian teng penjara. Sudah lama. Niki malah akhir-akhir ini pondok kerjasama kali penjara sana. Karena apa? Mereka-mereka yang terlibat narkoba kok ndak duwe pesantren penjara, ndak ada kerjasama dengan pesantren. Niku ora tau entuk remisi. Blas entuk remisi. Padahal wong iki terkadang
terkadang gelem ngiderne mung krana kepepet urusan ekonomi. Bukan pemakai, tapi pengedar karena kaitan dengan ekonomi. Niki lah ora duwe kerja sama karo pondok, ora tau entuk remisi. Selawas-lawas. Ketika kalau dihadapkan seperti itu, nggih pun gak apa-apa. Hati seminggu pisan kanca-kanca gantian ngisi teng penjarang nika. Di akhir sama entuk remisi. Kula teng Pak Ayat, alhamdulillah Pak Ayat kula pun medal. Medal kok ndi aku yo ngono ya. Kan yo ora apal aku yo ngoten niku wae. Kula pun medal saniki alhamdulillah. Kantor remisi Pak Ayat kadang karena punya pondok di dalam itu. Terus saiki piye? Pun kula pun kapok saniki pun wis ngupani masjid. Alhamdulillah. Ngono. Parkir di Jalan Merdeka. Wis arepe metun. Lho, mboten Pak Ayat, mboten mboten. Kowe iki sapa aku? Kula pun medal. Santri talun, etane alun-alun ngono. Mobil ki tau jenenge napa niku gembos mbuyen niku. Ngono iki kula cek bingung ngoten niki wau. Enek tiyang niku Pak beda motor mandek niku. Napa Yai? Iki lho bane gembos lha aku menene. Aku yo ora ngerasa apa iki. Kula pun medal Pak Yai. Alhamdulillah. Ya santri tani alun-alun nah iki ngoten. Gak apa-apa ngoten lho Pak. Nggih. Ya nyapa to? Khairul khata'in at-tawwabun. Saapi-api wong sing salah, wong salah sing nyadari salahe, begitu dia sadar kemudian dia mengganti kesalahan dengan kebaikan. Kan ngono to. Lah terus orang sing wewe pencerahan terus sapa niki mangke? Nggih no. Eman-eman. Tenan Pak. Wah, ya teng riko niku jenengan yo gumun tenan. Maca Quran yo apik. Tak tekoni nyapo iso nyemplungi nyapo aku ngono. Mesakne kalih Pak Lie utang teng koperasi 100 juta. Terus Pak Lie bareng utang minggat. Lah iku rasa nyari utang wong guru TPQ. Nyemplung nang belang ya Allah. Ngono lho baca tenan. Aja gampang-gampang percaya karo sapa. Tenan. Dadi aja diwalik. Karo bojo ndak percaya karo wong liya. Wah, nyonyor tenan engko malah nyonyor tenan. Diapa-apane sing ngerti A sampai Z mek guru bojone dhewe. Tenan wis to. Wong liya ora roh apa-apa. Ngoten lho. Aja malah diwalik. Karo bojo ndak percaya, karo wong liya percaya. Amin diopas apusi lek bar kapusan menenge rawani cerita. Nyapa ketlayek diomong ora percaya. Kathah ya Bu wong lanang ngoten ya. Nah, termasuk bojomu ya. Terus apa bentuknya apalagi? Nyapa kok dadak ngerup-ngerip dengan apa? Zayyinu hiasilah al-idaini bitahlil wat takdis wat tahmid. Yo takbiran. Ya. Terus sholat sunnah. Karena apa? Malam itu adalah ada 5 doa yang akan dijabah oleh Allah. Salah satunya doa pada malam Idul Fitri. Ingat. Setan sesasi dirantai ya Pak. Begitu dong Allahu Akbar langsung pelak setan itu. Langsung mencolot Pak. Terus ngincip misan. Akhirnya terjadi apa? Takbir, OT, dangdutan. Ajedong. Lek takbir apa kaya ngene jane. Gile Pak kaya ngene iki. Dicolne tenan wisan. Makanya apa? Diisi dengan itu. Nah, terus dadi sing urip ki wonge lho Pak, aja HP-ne. Wah, jan semalam suntuk ndak leren takbiran. Malaikate jan sampai gedek-gedek. Jeneng dawan kok ya jan top tenan. Mulai bar ngisak kok jan sampai jam 4 kok ndak leren. HP-ne sing muni. Iki sok HP mlebu swarga wonge mbuh. Pak, ayo Mas malam ini kok terus semalam suntuk terus panggah melek ya ndak. Ada banyak waktu yang kita gunakan untuk mendekati kepada Allah. Untuk baca takbir walaupun kita sebagian daripada itu. Sangke mulyane malam itu piantun kakung putri kempal kali garwa malam itu hukumnya makruh. Jabang bagi tenan. Timpet sik. Ya. Timpet sik pun. Kemudian berikutnya apa lagi? Setelah menghidupkan malam itu diingat-ingat mengeluarkan zakat fitrah. Mengeluarkan zakat fitrah. Syahrul Ramadan mu'allaqun bainas sama wal ard.
pahala Ramadan itu masih tergantung antara langit dengan bumi sampai piye? Fala yurfa'u ilallah illa bi zakatil fitri. Jadi pahalanya masih belum diaturkan oleh Allah, cek gantung sampai piyantun niki bayar zakat fitrah. Pun sampai lali. Uang sing ra duwe blas. Dadi nggih buka ya wis angel. Wis sesuk ora enek sedina wis ora enek babar pisan. Dina sewengi wis ora enek babar pisan. Ternyata jam 10 bengi didodoki karo Lazisnu entuk setengah kental. Berarti malah wajib ngetokne zakat. Ngono. Lah setengah kental mbok pangan sedina ora malah kepelengar mate masamu piye to. Ngono lho ya. Wajib ngetokne zakat malia. Ngaten lho nggih, pun. Itu mengeluarkan zakat kita. Yang ketiga, aja lali. Napa? Salat Idul Fitri termasuk piantun sing men itu berangkat. Neng ora usah dadak neng jero masjid. Untuk apa? Untuk show force. Untuk show force, ya. Ketara guyak wong Islam guyak. Sing dinginane iki ora patekne wong salat riyaya krana wedi Covid. Wong salat riyaya wis males diomongne nek Covid tansaya nemen no. Cocok malah ngono no. Oh, saniki ayo dihidupkan bersama-sama. Sing men-men dikek tentang niki madrasah-madrasah ngoten mawon, kemudian sing salat masjid teng niki, enggak apa-apa. Baca takbir bersama-sama, kalih mirengne daripada khotbah bar kuwi kondur selesai. Cuman nyuwun sewu, tak wacane hati sewapi Pak. Wa mangqala subhanallah bihamdih. Mi'atam marah yamil id. Kok enek piyantun Idul Fitri nika kok maca subhanallah wa bihamdih ping 100. Terus waqala ya Rabb inni a'taitu sawabaha ahlal kubur. Begitu setelah baca subhanallah bihamdi, kemudian niki muni Gusti pahala waosan kula subhanallah bihamdi ping 100 niki kula paringaken kepada seluruh piyantun ingkang sampun sami sedo sedayanipun ingkang muslim, ingkang mukmin, la yabqa ahadun minal amwat yaqul. Berarti begitu jenengan donga, kula paringaken dumateng wong mukmin sing sami sedo niki wau, wong-wong sing sami teng kuburan niki wau, kabeh muni ngeten niki wau. Sok dina kiamat. Ngoten lho. Munine piye? Ya Rahimu irham hadzal abd. Gusti, kawula niki lho Gusti, jenengan paringi rahmat Gusti. Jenengan paringi rahmat niki wau. Wa ja'al sawabu al jannata. Gusti, piyantun sing maca subhanallah bihamdi ping 100 nalika riyaya niki lho. Sing diwehne teman-teman kabeh demen wong ahli kubur demen kabeh niku Gusti. Jangan paringi ganjaran swarga. Allahumma amin. Enteng Pak niku. Enteng tapi manfaatnya luar biasa besarnya. Itu yang ketiga. Yang keempat. Lek pancen kira-kira mampu poso Syawal. Sing apik sing utama kapan? Al mubadarah bil ibadah. Sing apik mulai tanggal 2 sampai tanggal 7 berarti 6 hari. Terus sing biasa-biasa wis pokoke poso 6 dina gang-gang utawa bablas. Sing penting entuk 6 dina. Ngoten mawon, Wis. Nyapa sebabe? Nilaine padha karo kasomit dahri kullah. Kaya poso setahun. Nyapa sebabe? 1. Poso Ramadan 30 dina. Nyun sewu, ping 10 berarti bahwa 300. 6 dina ping 10 swidak berarti 300 swidak berarti pas berikutnya lagi keranten wektalipun sampun siang kula kinten mekaten ingkang salajeng pangapunten ingkang sadhataipun. Bapak Ibu, yang terpenting apa pasca Ramadan? 1, makmurkan masjid kita. Wis ini satu-satunya jalan sing paling menarik untuk kita semuanya. Mengapa? Inna ummara buyutillahi hum ahlullah azza wa jalla. Mereka yang memakmurkan daripada tempat ibadah termasuk masjid niki wau, maka orang ini diaku oleh Allah dadi keluargane Gusti Allah. Nyuwun sewu. Kula niki nate teng Polres niku. Dijak anak kula Zaki niku sing barep niku. Sing awake cilik niku lho. Putrane jenengan kok gede Pak, susune cocok aku yo ngono niku. Lemu aku. Begitu saya masuk, napa Yai? Iki lho Zaki golek SIM. Ya Mas, mlaku karo nggo syarat. Ya mlaku Mas. Langsung mlebu ning ruang foto kae. Trek-trek langsung C karo A diwehne ngoten. Pinten Pak polisi? Wis enggak usah ditek. Nyapa sebab keluarga besar Polres Blitar.
Mbak nek pengajian model apa ya penting ono. Keluarga besar Polres Blitar. Langsung dadi rambayan. Cegatan mobil, wah lengkap kae. Aku termasuk dicegat ya. Begitu ditekon nek saninge kaca tak gak rik. Waalaikumsalam. Mau ae bablas. Keluarga besar. Guru pondok kecekel isu iki. Nang itane eneng SMP ne lho, itane SD ne lho. Wih, pripun Pak? Nyapa? Lu kok mesti suwenane abal lho. Apa cowok aku angkos. Lah kene ndi teng pondok mriku. Orang situ dicekel. Keluarga besar pondok. Sak madiane keluarga Polres Blitar mawon Pak. Sing Serambayar cegatan ra dicegat. Kuwi mek gur polisi tok. Gek iki keluargane Gusti Allah. Sing meramaikan masjid tempat ibadah diakoni keluargane Gusti. Gak pengen lah ngoten iki Pak. Ayo. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Gak sempurna piyantun sing daleme celak langgar celak masjid, sing salate raneng langgar raneng masjid. Es. Ben apa? Ben makmur, ben rame. Satu, yang kedua. Lek pancen longgar bar maghrib aja kondur. Pokoke bar maghriban aja kondur. Dan dieling-eling tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, ojo ngenekne genduren bar maghrib. Kuwi cuma ring rontok ning adzan nyisak ya kuwi. Ayo sepakat apa itu? Ojo bar maghrib kok. Oleh bar maghrib dengan catatan 20 menit sadurunge ngisak wis bar kabeh. Ngono lho. Tapi lek bablas ki engko jam setengah kondur setengah 8 tenan mesane ibu-ibu lho rene sing imami omongi ra percaya dokno. Kadung ngenteni imame obae ora ana sing imami kabeh padha kenduren. Ayo nyapa to Bapak Ibu ngeten. Pokok enek amalan kok gawedi fadilah iki mesti abot lakonan. Satu. Ingtidharus shalah ba'da shalah. Kok enten piyantun iki bar jamaah panggah teng masjid ngriki sampai ngenteni isya. Ora maca apa-apa, wis itikaf meneng ngoten tok mawon. Meneng tok wis rasa nyapa-nyapa ritek. Niki dosane entek derajate munggah. Allahumma coba. Apane tinggi maca Quran, apane tinggi salat awabin, apane tinggi zikir macam-macam. Luar biasa. Niku mek ngenteni tok. Jamaah isya, ayo, jamaah isya. Man shallal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfahu. Coba. Sapa sing lakoni jamaah salat isya nilaine padha karo ibadah separo malam. Makanya apa? Piyantun iki pokok bar maghriban kok langsung bak sampe badha kondur. Kuwi engko sing balik neh 20%. Nyapa sebabe? Setan ra trimo, Pak. Setan ra trimo. Penak men mek gur jamaah ngisak tok kok entuk separo wengi. Penak men, ngoten dialang-alangi tenan, Pak. Ngoten lho. Sama dengan tahajud, 2 rakaat tok mawon. Coba masuk surga tanpa hisab. Coba. Qobliyah subuh khairun minad dunya wa ma fiha. Jamaah salat subuh. Coba man salat subha fi jamaatin fakanama sholakullah. Jajal. Dadi jamaah salat subuh padha karo ibadah semalam suntuk. Piye? Qobliyah subuh lebih baik daripada dunia seisinya. Jamaah subuh padha karo ibadah semalam suntuk. Orang kuat. Dadi bangsawan, bangsane wong sing tangi alhamdulillah. Hei. Dadi bangsawan kok alhamdulillah kuwi sapa udakno. Ayo. Ini program kita setelah salat setelah hari raya. Kemudian yang kedua, dilin Bapak Ibu. Kok bariyoyo luwih apik dimane dhek iki lho jenenge tanda-tandane wong entuk Lailatul Qadar. Jenenge ndak usah cilik ati. Ora usah cilik ati. Kanjeng bilang kowe bebungah wae dhewe. Man shallal maghrib wal isya fi jama'atin hatta yang qadiyar Ramadan. Nah, lho. Wong sing iso nglakoni jamaah maghrib karo isya selama Ramadan ndak lat blas. Fakot
akhadha bihadin wafir. Maka orang ini telah mengambil bagian daripada Lailatul Qadar dengan bagian yang sangat banyak sekali. Oke? Sakit ta jenengan? Sakit ta? Sakit piye wong men dak ora nyang penting dina sakit piye. Gila Pak, kesempatan yang luar biasa. Kesempatan luar biasa. Hah? Makanya aja cilik ati. Khusnul mawon. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Dadi kok enek wong jamaah Isya karo maghrib selama Ramadan gak telat babat Isya. Iki sudah mendapatkan bagian Lailatul Qadar dengan bagian bihadzin wafirin, bagian sangat besar untuk Lailatul Qadar. Dampaknya apa? Pokok bar Ramadan semakin baik. Bar Ramadan semakin sregep. Bar Ramadan semakin kelihatan perubahan yang baik semuanya. Iki berarti tanda-tanda piyantun ingkang entuk Lailatul Qadar termasuk sing rawuh sedayanipun Allahumma. Yang ketiga, selamatkan anak-anak kita daripada pengaruh HP. Nuwun sewu. Niki kula tasih dereng selesai berbicara dengan pihak dinas terkait kali pemerintah. Untuk apa Bapak Ibu? Keranten dihajar Covid 2 tahun. Pertama TK dulu. Jajal loh. Wong TK kok terus didaring niki terus piye? Jajal. TK kok terus daring terus sing garap sapa dengenan iki? Mbok eno. Dampaknya apa? Bocah malah seneng nyekel. Bocah malah seneng nyekel HP. Ngoten lho. Lah terus niki mari harus dirubah. Kuwi tasik belum selesai. Kuwi kula janji jagongan Bupati niku wis kula bisiki Bu niki mumpung jenengan ketemu karo IGTK Kabupaten Blitar sampaikan pada Ibu KTI satu. Bocah TK rasah diwarai bahasa Inggris. Bocah TK rasah di bahasa Indonesia, tapi bocah TK diwarai krama Inggil. Lah rata-rata napa? Guru TK ora telaten gawe basa krama sebab gurune ora iso. Wingi saya sampaikan pada kita adakan penataran pasca daripada Ramadan ini, natar guru-guru TK diwarai basa krama gurune TK. Nyan iso bayang nih, apa ndak loro ati njajal? Kayak enek putune lho. Mbah, Anda mau kemana Mbah? Ngono terus piye njajal? Ayo, arep piye njajal? Ora loro ati Mbah Mas Samu. Pikir bareng-bareng ngoten niku nyun sewu niku. Cara CTK diwarai vocab bahasa Inggris arep ngomong karo sapa arepe? Ora iso, Pak, ora iso. Bocah TK ki aja diwarai ngono kuwi mang. Diwarai krama atine cek halus. Diwarai budi pekerti. Bocah iki sakjane mboten ngerti. Ngliwat ngarepe piantun sing sepuh. Ngene iki ora enek, ngene iki ora enek ngene iki. Sudah ndak ada lagi sudah. Iki lara digali luar biasa, bahaya tenan iki mangke. Anak nggak tahu tata krama sama sekali. Yang kedua, anak mulai TK budi pekertinya harus dibagusnya. Apa nih lagi termasuk game menika yang kedua, HP ora oleh didelok vulgar di rumah. Kemarin masih dirapatkan bersama-sama. Mudah-mudahan nanti ada edaran nonton. Nanti bar Ramadan itu ada edaran bahwa anak TK hanya boleh melihat HP di rumah hanya 1 jam maksimal. Itu ini edarane kan apik niku mengke. Bocah wedi. Bocah TK wedine karo gurune diomongi. Adi tenan pokoknya. Nah itu dimanfaatkan, ngoten lho. Jadi engko lak sampai sampean kekakean ndelok HP tak parpene lho. Dadi omongi sing kakean ndelok HP gak munggah. Wah, ditenan cah TK wedi tenan diomongi. Lah cah gedhe dak wedi, cah gedhe dak wedi. Lah dobos mending ngono cah gedhe dobos ngono tok. Cah TK jiwani. Lah terus ngene apa? Supaya anak tidak tergantung pada HP, hari ini munculkan permainan tempo dulu. Wingi pun nglumpun enek 30 permainan sudah. Jadi permainan tempo dulu itu diunggah maneh. Ya, ngene karo karet kae. Ngene karo kancane, ya, cah lanang ning sorpring kae. Terus gawe unduk-undukan lebu diuyuhi diantemne kancane apik kuwi apik. Timbane ndelok apik kuwi. Bocah saniki ora ngerti ngoten niku, Bapak. Sehingga napa? Iki kalau bocah seneng dolanan seperti itu, HP-nya lupa. Nah, HP-nya akan lupa nanti. Niki kudu diapiki, Pak. Sehingga napa? Iki kalau TK-ne wis apik, munggah ning dhuwure dadi apik. Munggah maneh dadi apik. Ini loh kebaikan daripada bangsa kita lewat yang namanya pendidikan. Semuanya bergerak untuk menata daripada generasi. Bapak calone sing untuk nelanggar masjid, mushola, madrasah, TPQ, anak-anak kita yang TK, anak-anak kita yang SDMI hari ini yang akan melanjutkan daripada masjid kita ini. Clear?
Clear. Baik. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, cetak rumah tangga kita, rumah tangga yang religius. Monggo omah diwacane Quran, diwacane daripada napa nggih salat sunat, ya. La taj'alu buyutakum maqabir. Aja mbok dadekno omahmu kaya kuburan. Aja mbok dadekno omahmu kaya kuburan. Mengapa? Inna syaitana yaghfiru minal bait alladzi yuqra'u fihi suratul Baqarah. Pak dieling-eling nang Rahu Muslim, Pak. Aja mbok dadekno omahmu kaya kuburan. Sak temene setan ki bakal mlayu saka omah sing omah ki diwacane surah Baqarah. Hadis berikutnya Kanjeng Nabi ndawuhaken paling ora omah niki diwacane surah Baqarah seminggu 2 kali, 3 hari sekali. Puh, 3 juz. Ora masyaallah jenengan iki ndelok HP lho sak jam punjul tak ngono. Ngono lho. Ojo nemen-nemen. Ayo iki omahe dhewe. Tapi apa? Iki engko omahnya sudah jauh daripada setan. Setan atau malaikat kerep ngindangi omahe dhewe. Ini loh makna rumah yang menjadi rumah damai ya seperti ini Pak nanti. Nah, rumah yang enak ya seperti ini. Ngoten lho. Mosok jenenge arepe sare kali garwane iki lho, kok jek ndelok YouTube lho terus piye? Maham sak keluarga karo dahar kok ya sebagian kok ya ndelok HP lho jajal itu. Lebih tragis lagi digandeng karo sing lanang, sing wedo WA-an karo sapa kuwi jan gumun nang rasane. Yo, ojo nemen-nemen, ojo nemen-nemen. Baik anak maupun orang dewasa ketika terlalu banyak melihat daripada HP itu, prefrontal cortexnya rusak. Alat kendali mulanya rusak niki mengke. Makanya yuk bareng-bareng dimunculkan napa sujud yang lama. Ya, catatannya nang omah rata gawa niku wong. Lali ya wong. Jadi dibaca sujud yang lama. Diusum nih, Pak. Ya Rabbi ini dalam tu nafsi faghfir dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kemudian Allahumma ini dalam tu nafsi dzulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kemudian bacakan lagi Allahumma ighfir li dzambi kullah dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah ampuni dosa saya. Dosa yang kayak apa? Dikkahu wa jillahu, dosa sing lembut sampai dosa sing gede. Dosa awal, dosa akhir. Dosa sing nyata dan dosa sing rapate nyata. Itu dibaca Rasul seperti itu. Ayo. Mungkin sebagian takmir ke sana, kemudian jika fotokopian disebarne pada teman-teman semuanya, niku dihafalne dini donga sujud. Apik itu. Luar biasa. Mengembalikan PFC yang rusak itu salah satunya lewat itu sujudnya bermanfaat, kemudian bermanfaat yang luar biasa, kemudian lamanya sujud bermanfaat untuk kesehatan kita semuanya. Nah, supaya lebih sehat lagi, setelah matahari keluar, ayo kerja maneh kaya biasane, ngaji leren. Pun kula kinten mekaten Bapak Ibu ingkang saya klaturaken pangapunten ingkang sadaya-sadayipun. Mudah-mudahan pengajian wonten enjang menika sareng kalih hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seluruh rangkaian ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun ini awal menjadi kemuliaan malam Lailatul Qadar. Kemudian pasca Ramadan kita menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia, selamat akhirat. Mulia dunia, mulia akhirat. Keluarga kita sakinah, mawaddah, rahmah. Putra-putri sholih sholihah. Kaparingan rezeki ingkang kathah berkah. Benjang wadali sowan kabesuan husnal khatimah. Lan pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta
ghaffarta wala aiban illa satarta wala hamman illa farajta wala maridun illa syaffaita wala mayyitan illa rahimta wala tiflan illa rabaita wa aslahta wala qarban illa farajta wala hajatan illa qadaitaha fayassartaha wa yassir umurana wasra sudurana wan nawwir qulubana waqtim bis solihati amalana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar narju rahmataka ya Allah wa nakhsha adzabak. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka husnas siyam wa husnal khitam wa la taj'alna minal khasirina fi Ramadan. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimata fid dini wad dunya wal akhirah fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa tarki saqa wa su'il qada wa syamatatil ada. Allahumma kshif 'annal balaa wal wabaa wal ghalaa wal fahsyaa wal munkara waz zina wat ta'una wal marada wal fitana ma la yakshifu gharuk. Allahumma inna na'udzubika minasy-syaqqi wasyirki wasyiqaqi wan nifaqi wasu'il akhlaqi wasu'il mangdori wal munqalabi fil mali wal ahli wal balad. Allahumma inna na'udzubika min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqri wa adabil qabr. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Bapak Ibu, bila anggen kula matur wonten ngarsa panyasami wonten bab-bab ingkang dhateng pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sehat.